Monggo kula dherekaken tansah ngaturaken puji lan syukur. Biqaulina alhamdulillahirabbil alamin wonten asripun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringaken pinten-pinten rahmat saha nikmatipun dumateng kula dherekaken sami. Ingkang kawujudaken sehat jasmani sehat rohani saengga kula dherekaken sami ing badan menika saged makempal bertatap muka wonten ing majelis kali pangpawontenan wilujeng boten alangas tunggal menapa. Ingkang salajengipun ingkang kekalih salawat salam ditutup kunci wonten ngarsa junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Nabi ingkang tansah ditutenggo-tenggo syafaatipun miyaumil hada ila yaumil qiyamah. Ingkang salajeng kawula ing mriki atas nami wakilipun saking Bapak Paris Barka sepindah ngaturaken marhaban ahlan wa sahlan bi hudurikum, ngaturaken sugeng rawuh sugeng pinarak dumateng panjenengan. Mugi-mugi rawuh kula dalapan sami ing wekdal menika wonten ing mriki majelis tansah beto barokah saha manfaat khususipun dumateng keluarganipun Bapak Paris Barka umumipun dumateng kita sami ingkang sami hadir wonten ing mriki majelis. Ingkang salajeng kanggo ing mriki anamung minangkani dados mukadimah sepindah ngaturaken menika matur nuwun sanget dumateng arupan sami ingkang salajeng menika mangke kula badhe nyaos prisa menapa ingkang badhe kalampah wekdal menika menika kita badhe nindak lanjuti pepetungan ingkang sampun kalampah kala winginane saged dipunterusaken wekdal menika lajeng mangke kula sumanggaaken dumateng sinten perwakilanipun saking keluarga Kilen. Lajeng mriki mangke kula sumanggaaken dhateng wakilipun Pak Waris Barka menika Pak Yadi saking kawula nggih namung minangkani dados pambekani atur. Mugi-mugi mbok bilih wonten kalepatanipun kula nyuwun pangapunten saderengipun dipunmilih monggo kita bikak kanthi waosan Al-Fatihah. Mugi-mugi acara samangke saged lumampah kanthi lancar saha mangke barokah dinten dunya wal akhirah. Ala hadiniah Al-Fatihah. Dumateng ingkang hajibah badhe nyampaiaken wekdalipun kasumanggaaken saking kawula mbok bilih anggen kula minangka dados mukadimah mbok bilih wonten kalepatanipun kula nyuwun pangapunten. Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng kang berwajibah monggo kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Dumateng Pak Waris keluarga ingkang kula mulyakaken, lajeng para sepuh pinatuk ingkang kula mulyakaken, derek-derek sedaya ingkang hadir niki ingkang dihormati. Sepindah sumangga kula panjenengan sedaya manjataken rasa syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Ini napa ngantos dalu niki kula dalah panjenengan sedaya dipun paringi taufik hidayah sarta inayah sehingga dipun paringi kesehatan hingga saged hadir rawuh wonten dalemipun Pak Wari mriki saperlu nglajengaken penembakan ingkang kula winginane. Kaping kalih selawat salam kita tetep atas junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita dhereki ajaranipun ingkang kita ajeng-ajeng syafaatipun minjang dinten akhir. Sepindah suwan kula sak keluarga dhateng dalem mriki sepindah sumarapono keluarga mriki kawontenanipun keluarga mriki kaping kalih lajengaken penembakan kula winginane inggih menika babagan rencana jejodohan antara putra dalem mriki kalian putri dalem ringin kembar. Namun ingkang dipun aturaken kalian Pak Yadi kala winginane inggih menika pilihan dinten ingkang dipun sampaiaken niku ingkang dipun pilih inggih menika dinten Jumat Legi sasinipun Badhe Mulud nggih Pak Yadi. Nggih, tanggalipun kalih. Nggih. Ingkang kaping kalih kula wau diwelingi kalian ibuke manten niki benjing rencananipun akan nikahipun dalem mriki napa griya Kilen ngaten.
namung niku ingkang dados tugas kula ingkang saged kula aturaken menawi wonten kelepatan nyuwun ngapunten kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawabannya piye? Dan ya teman-teman, ini si setan manten dari ringin kembar sama dari jangan kalung. Ijab kabulnya itu tepat bakdo mulut hari Jemuah Legi. Jos lur, jangan lupa ya. Jos. Karena apa? Kok itu ngambil hari Jemuah Legi? Kan adanya kan dua. Yang satu Setu Kliwon lur, dieling-eling ya, jangan lupa. Hari Setu Kliwon itu bukan ada tanggalnya, enggak untuk lahir tanggal. Jadi itu namanya hari rampas. Lek milih jos tepat lur, jangan lupa ya. Teman-temanku, Anda berada dimanapun Anda berada, hari yang tertentu yang bukan dalam lahir tanggal jangan dipakai. Baik-baik kok jangan dipakai yang tidak punya untuk lahir tanggal. Terima kasih teman-temanku, ikuti saya di tempat di Jangan Kalung ngikuti bersaurang temantenan calon manten lur. Ya wis, terima kasih. Kembali cingkir, saya tidak bisa ngasih pangeran yang mikir ya.